Jebone nganu pemirsa, gembuki mosok iki jam tangan. Dekne pesene iki jam tangan, tapi iki kok dawa-dawa apa yo, guys. Tapi aku gong wani buka soalnya anakku urung mulai. Tuh, koyok ngene. Tapi iki kok ngenteni nek wis mulai ae anakku bukake. Tuh. Tak cek wis ketoke yo jam pemirsa. Tapi ono gebuk-gebuke iki kemungkinan ben ora pecah. Wis nanti ditunggu sama anak lanang pemirsa yo di unboxing. Aku tak melanjutkan daro. Iya. Oh. Oke. Nah, dibuka digunting awi. Nanti dulu. Api ya. No, mai sih milah no. Api. Tidak makan. Mana baterainya ayo. Coba. Iki heran dikon masang ini kok mana? Teko jamin, cuma iki gede. Delok entah. Delok. Berarti iki minimal ngelongi piro ya? 0, 1, 2, 3 apa ya? Edakno. Ngelongi piro delok. Aja mbok pasno tenanan. 3. Kekencangan kok. Enggak, terong 3. Gak dilongi loro ae. Gak, 3. Endi aja mbok presno, rondok kentukan kuwi enek balunge tanam enek ugel-ugele kuwi. Ora ngalah coplok kan mbok. Wis serot, tapi kan maksudnya sing penting ora coplok di. Heeh. Ngono nek telu kencengen. Wis serah aku nek nganggone ora anu. Sing iki gak. Nah, kayaknya. Lembut iki endi lah. Terus sak pirang-pirang ora enek HP-ne. Iki HP-ne ilang, kok ilangno. Iki kae LCD-ne. Bobrok. Iki Advan HP pertama. Iki sing ilang iki di. Enggak, iki gak ilang. Nanti. Iki mbok rosok. Iya. Mbok rosok iya. Iki HP pertama. Sing ilang sing Redmi 9A iki lho sing isor. Iki HP ya bagus saiki. Wis ndang digoleki dome kok. Emang gak wis buka piye? Buka iki mau. Lah kuwi gak ning dhuwur piye kuwi dome? Iya aku. Delok duit dolanane gak diberesi yo mesti. Kene soloe kene. Wis tak suluhi no. Ngelongi jalan. Aja telu dilongi loro ae kok nek keseseken le. Nek benekno angel. Kabut teh. Lah cak gathuk ora lah iki dome iku gedhen dome. Enggak. Cuma digondorong ini kini tok kok. Nek gak yo digawe-gawe tukang. Gak iso ya. Nek gak iso digawe tukang jam ae lah. Kene po. Lah carane mang ndi HP 6 didelok. HP 6 didelok carane nyonto. Tok aku lupa pengen ngelodok. Lodok iki piye wae? Mah bayar nek ngelodok ya aku. Poso ngono.
Poso. Poso nek awang. Anyep bengi-bengi. Berangkat tak ya? Anget teh. Kowe anget aku sing kanyepen kok. Podo. Kowe mbok panasi ngono ae yo. Iki mau video udarane. Wah, ndik. Iya. Heeh. Padahal pake sing duwe. Ora iki lho aku iki lho. Ono. Gak apa-apa lah. Hasil keringat sendiri kok pengen beli jam ya beli. Demi ki ya. Kuwi peniti gede. Untuk rene ah. Maksudnya enek lodoke tetepan. Sing mbok lodok dhisik mang lho, Di. Ngelongi tepen sik kene gak ngarah. Yo gak ayo kene iki yo, kene siji berpodo. Oh, gak usah, Di. Kowe kok malah nyoplok iki wetengen kangelan sitok ae, sisih. Kene berarti ngene yo. Dilongi sesisih lah wis gak apa kok malah ki wetengen mbok kuwi. Delok le video mang nek ngelongi lak mbok trimo anu sesisih kok ki wetengen. Sing clear ora ya? Aman Sing mbok. clear tapi ya depan. Hah? Sing clear. Nek gak gawe ning tukang jam ae lah, Di kok bingung ah. Kok malah bucat blaen. Sesuk kowe kan kerja. Iya toh? Mlebu jam piro? 8 Lah, mulai. Lah kowe cara 6:30 ndang budal ning plaza, ning tukang jam wis buka Enak puro. pe plaza? Enak. Sing ndi? Apa goleki le engko teko. Nek gak ning ngene tukang mas meno yo iso, Di. Ning ngisor tangga lho, Di. Gak iso, Di, gak duwe alate, gak usah mbok longi dhewe, wis buku mak ya. Sesuk libur Pak kowe. Mingguan budal. Iya nek gak sesuk tak gawe ning pasar mbek Pakm. Ning Probasen lho, Pak, kono kuwi. Ketok enek kono. Lah kan ora ngene ndi ukurane kabecah dhewe. Lah kuwi kuwi kok karek diukur Ya dilongi rong anuan paspora rene kok. rong krepyak. Nek tepen rodoke. Tapi nek gak ya kowe ae mulai jam 4 kuwi ndang 11 rono nek menawa ijek buka. Jame gawa. Nah, kuwi mbok gawa nek ora engko tekok Baturum kono nek menawa disolusi. Roh. Kegeden. Wah, tak pikir ngono kuwi iki iso di ngene yo. Jam Berarti penak sing karet serutan yo. kuwi nang pian. Ongkos kuwi enek bodongane kuwi kerepian. Kowe ndelok tekok sapa kuwi ndi? Lambinem lho dadi kuwi kok Ariki mang jak tadarusan nek kowe mulai. Enek wong Hah? baru enek. Kalau angka ini truk kalau. Tadarus ning omahe lho ndi make wis entuk lumayan. Iso, Pak. Mentik, Pak. Nggo mentik tak tak. Ya nek ora di desae di. Desa. Ah, kandhane sesuk tak gawone nek pasar sesuk. Dilongi loro. Nek gak kiwa tengah dilongi siji-siji di. Nek loro kan otomatis siji-siji ya. Ya ora ada jajal lah. Ada jajal sing pas. Sing pas. Kira-kira nganggo penake piye? Mosok ning kono ndi gak mengisor sithik. Nang kono mosok ning kono. Pira? Aja mepet tenanan kok nek kowe lemu kuwi gak sedeng kok. Kok kandhani make. Hah? Kiwa tangan loro? Kayo. Kiwa tangan siji ya berarti. Siji ngono ae. Hmm. Nek ra ngono sing ember kabeh kuwi. Wis ngomongne onane
Orang loro Pak sing rapi ngono ndelok. Ah iya. Besok jam piro jam setengah songonan jajal goleki. Ketokne berbahasa nenek ketoke. Tapi kerdusnya yo lucu yo. Melentungi tak pikir tak penyeti kendang kayak balon. Iso, Pak? Wis kelakon di. Per jam kok pernah le? Arek delok foto yo apa. Bar sepatu. Jam. Iso, Pak? Wah, mataku wis bisa. Ya wis lah nek ngono. Iki lho pemirsa. Ki mangan ndele-ndele iki pemirsa. Boleh kerepyake gegeden. Tak pikir ya ora gegeden. Ketoke padahal cilik yo, Di. Heh, kok ketoke mok samene kok yo gegeden ngono maksudku. Ki kiwa tengen siji, Di. Siji kok iki pinggir iki apa sing kene? Ya wis ku ndar tengah jam wis paham lah. Siji pemirsa kiwa tengen dadi loro. Modelnya kayak ngene. Jenenge apa iki mereke? Sekime, sekim. Kamei. Sekame. Wis cah nom wis ngene iki. Mantep tapi yo, Di. Mantep, Di. Jam 10 punjul 10, 11, 12.